selirane. Selirane sapa? Aku wae. Alah pede men. Ngocik cah cilik kok wes. Apen cah cilik rak? Ngopo? Maksudte. Ning dadaku panas. Endi sing panas? Dadane tak tempelke koyok soalnya. Tak tumokne mau piye? Ben mari. Aja ndak ora sida. Oh, pergane Vegara ana. Dadi panas. Lah kan ada aku. Yo koyo enek jenengan kae ora ora anu lho. Ora piye? Rasane iki ora koyo nek isih apa? Segel. Loh, aku jek segel lho padake. Mas kontrole nggon mic kula rapati anu e. Apa? Dileboki kontrol. Oh iya, monggo. Kok saru to? Are omong apa we? Ning jeneng wong keturucut ki yo wajar ta ya. Rina wangi wayang Jawi. Are bawa apa piye? Ora. Senengane nek aku bawa ganggu lho. Lah meneh awe sapa-sapa bawa tak ganggu. Kok nek cinta piye? Ora masalah. Wani apa piye? Ora. Aku wani guru nek dikempit. Oh, tak kempit tenan engko. Ya ora apa-apa. Ya kene rene. Rene ya. Ayo engko nek rampungan to ya. Sretinon. Neng pase bakalan busono maneka warna Banyo sumirat Prabanyo kang sumirat kenyaring teja lali waran pergilat sisiring radet sisiring radet Oh.
poso. Wiyoga iki lho. Rang kira nek arep tempuk karo seragame Wiyoga. Heeh, Pak Jadi nyaut iki. Iki malam sayang anu malam Mbah Waluyo. Nggih. Malam Mbak. Iki kacang-kacange do dilih. Waduh kesampar iki engko. Oh iya, ayo dipenerke no. Iya. Ya iki kalih Mbak Tatin to jebule. Nggih, kalih Mbak Tatin kalih. Kusisan, kalih men Jumeneng Mbak Tatin men Jumeneng. Kene nduk ngadek kok nduk. Heeh. Lah bojo kula kan ngadek mboten? Nun, bojo kula niku. Wah, kari-kari mawon. Oh, kari. Niku arep apa? Sembrono niki mau medhun saking mriku meniku kula tuntun ora tak tuntun nibo kok njot tak dikerek. Walah surung sisan wae mau ngerti ya. Kene nduk. Heeh, engko Mbak Tatin Jumeneng. Iya. Heeh. Waduh. Wajah kinem jare. Wis kayak omongan. Nggih, sedang dalu Mas Yusuf. Nggih, wilujeng dalu Mbak Tatin. Ya wah, ketemu meneh. Ya. Ketemu meneh, arep piye? Hah? Kok gelut apa ngapa-apa? Sumo apa? Cah cilik kok ngejak gelut wae lho. Wae apa dikira kene iki jirih ngene. Arep karo ngono kae ra iya. Kowe iki karo Mbak Tatin kok anane meng padu. Wah, nek ora tak gawe padu ora. Marem aku nek ngono kuwi. Wes ora padu. Wes. Urung lekas, urung lekas. Ora apa-apa kok wes. Ya tutup nang. Kula nuwun sik, terus ngaturke apa ujube ndongake para warga. Oh, ndongake kowe. Aku to. Lah iya. Lah sing tuwa sik. Lah sing cucuke ngajurit ki jenengan. Ora masalah tuwa nom. Iki ra sing mirsani ki ana sik putri ana sik kakung. Sik putri sampean ku sing kakung aku. Nggih. Anek ndongake wong putri ki piye? Ah, iki repote iki siji iki. Kok repot? Amin ndongake wong putri kok repot kaya. Mosok kok nyontoni? Ya dicontoni no, aku kan ra reti. Contoh kaya ngene iki ya prengi. Jajal piye? Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kula pun timbali mriki sarengan kalian kanca-kanca kalian para pengrawit kalian Ki Dalang Yusuf. Matur nuwun ingkang bagen pun ing dalu menika nderek ndedonga mugi-mugi wonten ing wilayah utawi wonten ing nginep
terong mriki kali sing sampe kolot subuh ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya rayu kang kaestu basuki kang kaesti kecandak menapa ingkang dipun uyak gagah ingkang dipun jinangkah. Amin nggih, amin. Pokoke sing tani ya panene melimpah, mebel ya laris, pokoke pegawe ya mundak pangkate sing makarya lo lancar rezekine, sing seniman ya awan bengi ra tau leren wis. Weh aja awan bengi ra tau leren kok guru tipes. Kene iki ya nganggo lereh. Ya nganggo lereh. Kedah nganggo lereh. Menika pun rawuh kalian para pembesar-pembesar menika nayakaning praja saking anggota dewan saking pusat saking DIY saking daerah. Matur sembah nuwun Pak Lurah, Pak Duko, Pak RT, Pak RW, Bu RT, Bu RW, tokoh masyarakat sedaya pecinta budaya Jawa. Menika nderek ndedonga pokoke monggo suka-suka parisuka ning kanthi waspada seneng-seneng aja ngliwati beteng bunga-bunga aja nganti lengah. Namung ngaten. Muga-muga ora diparingi jawah sik. Nggih. Monggo iki ya wis arep rendeng, nek sedaya tani ya do nyebar, do nantur-nantur aku ya wis siap gabah dhele jagung kacang banggal telo ming kurang siji. Apa? Lemah ku rung duwe aku. Lah, lah ya piye? Masa arep nandur ra ono lemahe ya. Ya nek jagung wis tak goreng lah banggalku lah tak ceblokke ngendi repot aku. Kula ngarep aku duwe. Oh ya ora. Ngono aku duwe lemah ceblokno ngono aku. Eh, kula ya wis siap kowe. Hah? Aku ya wis siap arep rendengke siap-siap. Lah kowe duwe apa? Heh? Duwe apa? Sak duweku mengko. Ya. Aku duwe pohong. Pohong. Situ yo nyaut masalah banggal iki lho gumun aku. Aku duwe pohong Afrika. Ya. Apa? Pohong Afrika iki kaya ngopo? Mbokmu kerene yo. Oh lho ra iki yo. Nek ku arep ngaten kok sesuk-esuk wae rasa saiki. Saiki wae. Saiki to. Rene to. Aku ngruwake wong arep nandur banggal ngono aku emosi yo. Lah ngopo? Nganti kok petani-petani yo. Lho, aku kowe jangan ngremehke kula. Sampean iki arep nandur apa-apa ke ora bakal arep tukul. Ora bakal berhasil. Terus? Iya ta. Nandura bonggol. Heeh. Arep sampean nganti katok suwe, iya ta. Ora arep mungkin tukul. Nandura kacang. Nganti katokmu suwe. Ora mungkin arep metu. Gugu aku. Apa? Sampean kuwi nandura terong. Terus sewaktu-waktu katokmu suwe. Teronge. Sesuk teronge. Teronge ra. Ngopo? Ora geseh lho, iki ora geseh. Teronge. Nek terongku ku ora nunggu katok suwe. Lah ngopo? Anggere raboke iki apik ngono tetep metu. Eh, ora nunggu katok suwe. Eh, kok katoke dilih iku piye to? Iki sik aku iki nandur iki ya anggere raboke apik, lemah apik, wijine apik, ora usah dadak katoke suwek iki mesti metu teronge. Wong sapa? Kaya apik apik. Mergo dileh. Sampeyan iki nek upamane dadi petani, dadi petani sing tenanan. Aku iki kurang piye, tenan kok yo nan. Aku iki nandur iki nganti tak rewangi nandur palawija sing paling sopan. Ono palawija kok paling sopan. Palawija sing paling sopan. Jagung iki basane apa? Nggih jagung. Nah, nek kacang? Nggih kacang. Nah. Aku nandur dhele. Lah nek dhele iki apa sing sopan? Dansul, liyane ora iso basa. Oh iya. Sing paling sopan. Nek jagung ora iso basa ya, kacang ya ora iso. Nek dhele dansul sing sopan iki gur kuwi kok. Lah iya. Dadi sing paling sopan iku. Seniman iki nandur palawija iki ya nganggo sing sopan. Ngombe barang ini iso ya nganggo ben-ben sing sopan. Apa teknik opo ya kurang sopan ya nok ya? Apa? Mari Mas. Kok mari? Kok mari Mas? Mari Mas, kurang sopan. Eh jenenge iki kuwi. Mas, kae ra ora mengandung apa-apa. Kae ra mari Mas. Apa? Mampir Mas. Oh, aku ora tau lewat ngandungmu kok diampir ke barang. Niki sing mirsani kaya nang tribun. Heh? Trap-trapane kaya nang stadion. Ya nah, iki rak sing 7000, kono iki sing 14000. Nek nyun ngapunten awake dhewe mau liwat kono kuwi rak isih kalen to. Oke banget banyune. Lah iya. Mangko ngadeg rak terus bedodok. Lah nek kuwi ora cilaka. Lah sirku ya arep nang kono sik ngebrokke mak cerot ngono ki banyu iku. Ning ya serap apa-apa. Tatin. Nggih.
enten pamundutan apa tinggi tatin? Enten. Kok tinggi kula lek iki wong telu kula nyambut gawe kok monggo. Sing spesial ki jenengan. Sing aturnya aku. Sing penting Mbah Waluyo ngati-ati wae. Heeh. Mergane ning Mas Tulus. Lah ngopo? Lah ngopo wong aku nek karo tatin wong kaya anakku dhewe ora. Lah iya. Kaya anake dhewe yo di. Ana seprawan gedene semene dianggep anake ora ngawatiri. Nggih niki enten pamundutan. Apa kuwi? Saking Pak Kasidi Jakarta Timur nderek wungon saking Jakarta Timur. Mugi Ki Yusuf tansah pinaringan rahayu sehat amin. Ngersakaken pepeling katur dumateng para penggemar ya. Wonten melih kula sak cah Bambung. Waduh. Saking dikal nyuwun lagon kadung tresna lelagon menika katurus Dewi Sutresna. Budaya lan Mbak Evi nyunglipar woyo saweran transfer 1000 iki mongke yo transfer weh ora ana keterangane transfer e jebule sing dhisik dhewe transfer 1000 kuwi lho iso dijupuk kur 50 lho padahal kudu tinggal 50 nggih lah iya to yo mos pro tanggung ya saking Pak Gianto nyuwun tombo ati niki mau riyen sing dhisik dhewe iki limbukan iki kesenengane para kaum muda. Apa kuwi? Kadung tresna niki wau nggih. Oh, nggih. Ugi saking Taiwan kala wau ugi kula. Saka ngendi? Taiwan. Sarumen to kowe iki. Lha apa? Sarum pripun to? Kowe mau ngomong apa? Taiwan. Kok saru ya to? Kok saru? Ya jan ya ana kutha. Nggih menika saking adik kula Siska yang lebih meresani menika nyuwun lagon katur anak cucunya neng Taiwan menika dikirim kanggo Andika Tari Raya Dinata sik enten dalem. Oh iya. Sugeng meresani sehat selalu. Oh iya. Lagune kon aku. Apa lagune? Lagune opo? Kan nek gambare petari. Lagune mangke sing digersake tembang kangen. Oh nggih. Sing mengke-mengke mawon nek gor. Mangke transfere ajeng lewat kula ngono iki mau. Ya ora apa-apa men kisen rekeningmu, Mbok. Nen? Men kisen rekening jenengan. Wong rekninge gurik ning listrik kok kisen. Nggih niki pawriyen kadung tresna niku lho. Iya, kadung tresna minangkani Mbak Tatin ninggeng. Mbak Tatin sing di minangkani menika Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nggih. Mbak Tatin Ridot Lestari Handayani. Iya. Kok ngerti jenengku? Hah? Kok ngerti jenengku? Lha kowe iki rak kondang kalau kok kecelok kajono piye wong kuwi. Maksudnya biasanya mek Tatin Tito to Anti Lestari Handayani dan sebagainya. Jenenge sampean niku pun malang melintang teng Google. Jenengane ya wis nang ngendi-ngendi piye. Kowe iki wis kondang kalau kok kecelok kajono piye tung lor tung kidul wong blak dari ki wer rusuh. Ora pedas tapak panune pandi sisane gurindo lembutan kena jinuput punjule ngapa-apa marajule ngakrep. Iki omong apa e? Kuwi apik men to lambene. Mecudat tanpa sudang mabur ta. Anjile lambene. Wis kuwi. Ayo. Wis kawentar sak Nuswantara ngono kae lho, Nduk. Sopo to ngakur nang kruyuk-kruyuk Tatin. Nek isa kok kruyuk-kruyuk. Nang padang-padang Tatin. Padang-padang nah, rame-rame Tatin. Aku. Wingi wedhus ilang nggih goleki. Tak kira arep muni Tatin ha, wis arep teteng aku. Ya Mbak Tatin dipiyang. Nggih, sak derenge ning niki Mas kontrole nggon mic kula rapati anu e. Apa? Dileboki kontrol. Oh iya, monggo. Kok saru to. Monggo, Cak. Menyo. Mangeten ke mawon sunggi ngene wae. Kae kontrole Mas Gatot kae lho. Nah. Monggo. Sih. Ngagem bawa Mas. Nganu ngagem pake. Alah, are omong apa we? Sing jeneng wong ketrucut ki yo wajar ta ya. Ngagem bawa Mas. Heeh, anu nggih, anu ya anu nggih. Lho, kok do linggo to, Mbak? Mbok so linggo to. Oh, ya tak kancani, Nak. Iki arep lungo ki gur setengah aku guru. Kok setengah piye to kuwi? Jengkeng ora ora. Iya, nek sing gandul ya ora. Kok yo men kok lemu aneh kowe iki. Anggur kateko bae. Gak bisa. Apa sing ganjil terong? Orangnya nih sing gandul ya no. Oh terong. Sing gandul ki kena soalnya pol penumpangnya jadi nih gandul. Terong-terongan. Rina wangi wayang Jawi. Biar bawa apa piye? Orang. Sebenarnya nek aku bawa ganggu lho. Lah mana awe sapa-sapa bawa tak ganggu. Kok nek cinta piye? Ora masalah. Wani apa piye? Ora.
Aku wani guru nek dikempit. Cacile aja sok ganggu nek dicatrek. Eh, padake kirek. Aku ya wedi nek ra biasa nek. Wah, tak kempit tenan engko. Ya ora apa-apa. Ya kene rene. Hmm? Rene ya. Ayo engko nek rampungan to ya. Aja omong perkara kirek lho. Lah apa? Ngeling-eling Pak Demu biyen. Zaman aku ngidamke anakku sing cilik iki rak biyen rak ngidam pelem. Terus oh ngono tak critake. Tenan. Apa ta? Ning nuwun sewu Mbak Tati nek dipadake nuwun sewu dipadake kirek aja nesu mergo kirek iki dhuwur derajate. Lho kok iso? Ha iya kalah karo wong. Lho wong nek mati ya batange apa utawa kuwandane ora iso diapak-apakne. Iki nek kirek mati direcari-cari enak. Wah sing kulino. Kulino ya kowe? Ora kulino aku gur-gur dudure. Wong krungu crita. Kulino kuwi wae. Ora kulino anggur duduhe tok. Aja tok. Duduhe iki malah sarine. Sing kulinane sing celenem karo sing ngendange lho. Anggere nang pedalangan biyen wis ngerti. Ora. Iki meng guyon iki nek. Aku ngerti kok iki ya kakak kelasku dadi aku ngerti tingkah lakune piye iki. Rogot sambul. Dek Tatin mbok ne nyidam pelem kuwi jam 4 esuk tak rewangi golek pelem rada remo-remo kae entuk 5 ning gandeng aku lali ora nggowo tas plastik ireng-ireng tak jupuk jeblane kleru kiping anu kuping kirek aku kain-kain oh esuk-esuk malah dibledhek kirek paleme ya ora dadi masalah iya ya dilajengke Tati hati-hati monggo maune rempela lho. Wong bawane kemaras kok. Tanpa dahar tanpa nendra. Iki lho swara ki ngono kuwi lho Pak Ni. Suaramu sengak. Karo bojone kok ngono matur nuwun Mbak. Suarane iki ya apik. Matur nuwun Mbak, kalau ya ampun mewakili perasaan kula. Lah nek Tatin iki bawa ngono iki wedang pahit ngono iso dadi legi. Lah Suhin iki bawa ngono jangan lagi umuk ngono langsung sayop. Masa ta ya? Nawon to ngono. Sia-sia. Men kapok sisan. Ora tak kancan. Yung yun marang slirane. Slirane sapa? Aku wae. Alah pede men. Ngocik cah cilik kok wis. Apen cah cilik rak. Ngopo? Wujute. Ya le latihan pede iki kecilik ngono kuwi. Ayo cilik wis pinter dalan. Menika Pak Amir tesi mboten ta? Menika lenggah iku lah tesi kaya. Oh, tesi lenggah. Ketutupan salon. Ngawur tenan. Menika para anggota dewan tesi lenggah wonten mriku menika nembe nyatet sedaya pamundutan mangke menika. Oke, biasane Pak Amir iku tok korek-korek nyambak Tatin ngono. Iki kok urung-urung. Oh, nantang Mbah Waluya kok yo an. Nek karo kowe ndak tak urek-urek tenan aku ora. Piye piye? Ya Mbah Waluya tek wis rasa ngurek-urek ngene. Ora. Kapan kuwi? Tulis ana dhewe ngono. Rencana. Kok menawa? Wulah le ngombe cangkir ijo. Ora entuk. Sangu dhewe to, Mas. Wis mari watuke. Pun, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ning dadaku panas. Endi sing panas? Dadane tak temreki koyok soalnya. Tak dumokne mau piye? Ben mari. Aja ndak ora sida. Oh, pergane vegara ana. Dadi panas. Lah kan ada aku. Yo koyo enek jenengan kae ora ora anu lho. Ora piye? Rasane iki ora koyo nek isih apa? Segel. Loh, aku jek segel lho padake. Wong karepe iki segel kok sedel iki lho. Kowe kok ngerti segelan barang to? Weh, lah karo sok kulino buka botol
ono air mineral. Oh tak kira kok bakal serba. Ora takonono. Sok ki cita-citane nek upamane kepengin ndek garwa ki sing sik piye ngono bentuke sing piye. Ora usah ditakoni wis duwe jenengan dhewe rasane. Oh ya wis. Tansah ku mawanging. Apa? Ngomong apa weh? Kuwi ana penekanane iki lho seneng. Iya. Kok endi ta? Hah? Mau ta? Heeh. Sesuk tak tekan. Apa nih? Penekanan. Oh iya. Tak warai. Ora usah, iso dhewe. Aku kuwi pabrik to setori. Netra. Ah, menika. Siap. Jero ati kadung tresno Pak Amir putih-putih telu nah telu iki sapa wene telu iki iki sine padha telu kuwi kuwi dienggo Mbak Tatin nggo Mbah Waloyo karo nggo aku dak rene wis ana namplop langsung gagele. Ha kowe biasa lho kowe. Ming arep dinewe kok dadak ngeterke mbok aku tak moro wae. Lah niki mau ya utusan kok. Eje matur sembah nuwun saking panjenenganipun Pak Amir. Konje Pak Amir, sembah nuwun nggih Pak, rezekine lancar. Amin, sukses selalu. Selasa teles Pak Amir. Apa? Apa? Sing kuasa sing males. Kuasa garing, sing kuasa sesuk mesti bakal peparing. Kuasane bedah, kuasa ki maha murah. Kuasane wis dilundrung oleh genduran wis rampung. Piyambak iki le mendampingi iki wiwit tahun 2010 lho. Eh kok 2010 to? Sprene iki wis 18 taun nek mboten. Lha ono Pak Amir yo genah. Perjuangannya jan-jan. Nggih piantune nggih grapiak semanak guyang-guyu. Weh, suhin ku yo grapiak asu manak. Jangan. Ora aku asu. Heh. Kok nganggo aa? Grapiak semanak kok asu manak. Kembrono. Kowe iki digoreng wae. Rumahku iki kok bintang tamune yo kirek yo. Iki lha gak piye lucu. Iki kurang grapiake. Piyayi kok le gapiak semanak. Lah kowe mau nake aku piye? Gapiak anu mana? Anu masak anu apa gapiak semanak. Iki itu wayangan kok. Apa? Kebun binatang. Ayo. Ya. Tan liya hamong sliramu. Temah lara as mara kadung tresno lamat wus katon tejane yen bor
Apa? Wis tak bocori ngono kuwi dadi nek kuwi aja. Pacaane ya sarwa asri sampun dipunaturaken. Nggih. Sendoke mundur krupyuk. Kae alhamdulillah bersyukur lho Mbah Wali. Nggih. Entuk nggon jembar. Iya. Dinek nggon dhewe. Terus semangat sar. Iya. Agar ngene iki semangat. Ya. Enten meleh. Niki wau pepeling terus niki enten meleh. Sugeng dalu Mas Da, kula Mas Riyadi saking Jepara nyuwun lagu Sarung Jagung. Kula mirengaken kalih Kang Estri matur simbah nuwun. Iki transfer ora iki. Waduh. Kok waduh iki? Ngapa, Pak? Sing ngarep ngarepku ora ana dit kowe iki. Ra ono ta? Ya engko burine nek ora nang ngarep. Niki sing dipinangkani wau pepeling. Iki wau le pamundutan saking ndi to nggih? Dalimo. Saking Mbah Dalimo ya. Mbah Dalimo karang pong ngersakaken pepeling terus niki kali sing niki wae nggih. Saking Pak Kasidi Jakarta Timur ngersakaken pepeling ugi. Mbah Dalimo nggih ngersake pepeling. Dadi ke siji. Dadi ke setunggal ya. Niki Mbah Dalimo le nyawer 500.000. Iya. Luar biasa ya. Lah iya lah. Wis gedhek ben. Gedhek ben ya tekan saiki isih to. Oh. Oh mboten pun kula nggih anu. Tuku keramik. Didhisikke, didhisikke monggo. Nggih, kalih direncangi Mbak-mbak Waranggono. Nggih. Monggo sik pundi. Milih sing pundi iki Mbak Niken dua iki wae men ora ben anu saru terus ora. Eh Mbak Niken, ngerti kene. Filoboro iki pisan-pisan ya sing ngagomo lho. Iya. Syukur kowe diseneni rodolane kowe. Wani ro wong lenang. Eh medun. Aja nglangkai gedang kok ndak rukul. Gedang mateng kok iku. Gedange wis mateng ya, Mbah. Lah mulane kuwi ora ya aneh. Ora enak jeboke oleh yo. Kene. Wah. Kok onine beten. Kok mbuh. Nggih, sing dalu Mbak Nika. Nggih, Mbak Tatin. Kok jek ket biyen kok ya cilik terus lho. Iki lek makmung sithik kok. Diminyaki men. Jane iki wong telu iki mungguh wowoan ngono beda-beda lho bocah. Apa sekarang kek wis kek
Kiranen. Eh saka kene. Ora apa-apa. Di Condro. Ya nek iki ki melon. Aku melon. Jut aku. Aku kok dadak aku tepuk iki apa lho? Lah yo metro to. Iki yo manggis. Aku pace mesti. Ora. Oh. Lha apa? Kok ora pace kowe iki? Lha apa? Anu buah. Pake lho bangke anu bang pace. Iki ki mowoan lho. Lah yo kene pokoke. Ora. Yo upamane. Upamane rabok. Rabokno kaya orea. Heeh, iki aku. Kowe yo TS. Ajut aku. Kowe yo letong. Letong. Sia-sia men lho. Kan bojone. Nek upamane kewan. Yo kae iki paling ora cendrawasih. Heeh. Iki menjangan. Ajut aku. Kowe iki kok ora kok aku ki rak jare bojomu. Kok anger tiba aku kok ololo ki ngopo to? Arep pijolke apa piye? Apa to alane? Nyarke apa piye? Apa to alane wong ngalah ki? Ngalah kok. Ya aja kok elek terus. Ora usah nangis urip mlibik-mlibik kok. Kok jare wis jelek. Ora apa-apa kek kok, Mbak. Niken dipinangkani. Yo. Ayo lho. Arep ati. Ayo. Ali, Ali. Iki sampean kuwi kok. Oh, di bawah iki. Da iki men ora meng manuk wae. Ruko Islam. Nang kukul kolah, Jali. Ya. Aku belum bisa pakai penekanan. Kok tak tekene. Iki wong ya urung cukup umur kok ya bocah iki ya, Nak. Ora maksud iki penekanane kol-kol aku mlekek, Mak. Klekoke iki lho. Dadi iki sing diarani ora kok saru kuwi ora wuh. Mbok suwun kuwi kira ora dibantu sisan kowe ora. Ayo. Kang kol-kol. Dadi, dadi wis, dadi wis. Ora iso kol-kola. Pon apik on iku. Aku kaget e. Meng kari ngelus nganggo semen sesuk. Kepiye, Pak ne? Ya kuwi ra. Kang Limo pu. Kang Limo kuwi gone Pak Jadi digo kuwi jeneng. Unik. Ayi. Kine iki gedhe. Beguru teng Pak Jadi riyen. Ya. Akang. Weh, ndak ora sida ngajari bawana. Ketidak no mereng perasaan sama iba malu ya nyawang kumon tau Pak pripon Pak ora apa-apa ya carane ngolah swara ki ya ngono kuwi kuwi kudu diomongi ngeyel lagi pripon mik aja dinggengke ning arep ngono ya dadi lho kowe malah to ayo ayo aja padha Waloyo. Dalem. Jenengan ki kula nuwun sewu kula kerisan. Lah jenengan ki bintang tamune ya kudune nggo keris. Keris kuwi disengkelet. Aku wis nggawa. Nanti. Ning rak beda. Ning kono kule nganggo nek wayahe. Eh, kerisen jenengan rak pamore kelengan. Iki kerise sampean niku ora kongen iki bentuke iki. Iki dukeris iki. Apa? Rongko. Rongko. Lah kerise. Kerise endi? Nganggo ora nang nang. Iki rak rongkone to. Lah ya lho sing kake ngiso. Kerise ndi? Lah kuwi lho. Sing jare nggo namu, jare nggowo. Nggowo nang kono kok. Pamore kelengan, dadi ireng ngene. Ora besutan ning kelengan. Ayo weton ngendi to, Kang? Ayo. Ya. Rukun Islam. Puniku pasang sahadate kang angka siji
Mbak, wis rasah dipaelu jan wiyaga-wiyaga entuk adang-adangane. Ya wis sing trenep iki sajake ingin nih sing trenep. Nakal. Ayo. Nakal. Mas Roni ingin sama Mbak ini kan ya. Kaget mau ngemate sajake kaya piye ngono. Kepengin melu bawa sajake lho. Kok pengen nang tenggorokan iki piye maksudnya? Wow. Maksud lo. Eh, kamu. Suara kira ana suara weteng, suara tenggorokan, suara irung. Suara dada. Suara dada. Sak-sake lah pokoke ngono kuwi. Kuwi pilih sing ndi? Iya. Pilih suara dada apa? Kang angka loro salat dene kang tanggal 1 Oktober mereka memperingati hari kesaktian Pancasila. Iya. Oke. Di Pancasila Sakti. Iki Mbah Waluyo iki ngucapke iki. Iya, kita kan memperingati sambil wayangan ini kan. Memperingati kesaktian Pancasila. Iya. Karena Pancasila itu memang harus sakti. Iya. Tidak boleh dirubah-rubah. Lah iya ora kena. Lah iya. Oke rapal jali. Pancasila apal ora Mbah? Ayo kowe apal ora? Ya apal no. Ayo satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Persatuan Indonesia. Empat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat. Lima. Urung rampung papate kok. Oh, iya. Papat urung rampung. Papat ayo po. Keadilan sosial. Lima. Keadilan sosial. Aku ya kok ngono kuwi blek. Terus ngono lho. Ngececeh wektu. Ya wis ora apa-apa. Ngececeh wektu. Padune rapal. Idem ya Mbah, idem. Saru wong Pancasila kok rapal. Mosok. Ayo, kowe apal ora Pancasila? Kowe apal ora? Weh, wong kabeh iki maca Pancasila suwi rak rampung malahan. Wis to, percaya. Dadi kabeh iki wis do apa? Wis diamalke urung? Wis. Ramadan. Ramadan nindakno puasa. Papat zakat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna. Yo Mas Rus. Yeah.
sampun pun sentikan ini buat nganu buat canggih. Menikah saya pamitan nikah sampun kali pun sentikan ini kalau nyelos kejam gih. Pribon. Atur wuningot saat presa waktu ngasani pun bapak ibu. Menikah Mas Dayu. Tapi Mas Darang menikah nggak pun tenakan menikah saat wetawes kaos. Nanti lali lah gula. Ada lengan pendek, ada lengan panjang. Ing pangangkah menikah badi pun bahagia akan gratis. Namun gandeng kaos emeng sithik ku nek dineke gratis ndak tunggu rebutan malah do suwek lah niku didol mawon nggih sing dawa 80 monggo menika mapanipun wonten mriku ingkang lengan pendek menika namung 70.000 sing dawa 75.000 ingkang panjang menika namung 80.000 warnanya ada hitam ada merah dan ada bajunya juga silakan berhubungan dengan panitia atau petugas yang ada di sebelah sono monggo pengerjakan sana kok sono nek sono ki nek ada lagi ya rada ada nek ada kan sono sono jare kayu. Yeah, monggo sambutan, monggo. Kata tulisannya Mas Dah Yusuf, monggo. Terima kasih, Mas Yusuf. Kalau takon bahwa lian jenengan pun ngagem tereng. Engko. Oh. Saya kira ngaku kong. Ngaku buskap kok yo. Enggak ngerasakan monggo. Miasi pun beri kosret, nanti monggo. Barangnya namung sidik, engko nek telat, tidak malah orang umpan, monggo. Niki ngoten Mbah, niki wau pripun? Derek. Tembang kangen badhe pun pinangkani mboten. Nah. Mbak Tatin ingkang pinangkani. Nah, Mbak Tatin. Mbak Tatin meneh. Ayo aku kangen. Aku kangen suarane sampean kok. Heeh. Ngono lho, ja. Suwe ora petruk ya dadi ya. Namune kan telu. Ora iki aku sing gawa kok iki ana. Ngene ya. Kan sing iki ming, iki bintange. Iki ming tamu, dadi bintange iki kowe. Iki ming tamu. Tur sampean ki gedhe dhewe lho. Heeh. Apane? Hah? Maksude ongkose. Apa? Ongkose. Ongkose apa? Ongkos kok ngene, nek ongkos yo ngene. Oh ya, ongkose. Ayo. Ini maju kene. Dalange pancen njaluk cah cilik ning gedhe. Ya kan dhisik mecicil mataku ya ngene iki. Piye? Kan jenenganku ya. Jenengan ya ngene iki ya. Ya kudu ngimbangi lho tegese iki ya ngene iki. Mosok kono ngene kene malah merem ngene lah. Tapi hidungmu besar hidungku enggak. Ayo wong ki irunge dhewe-dhewe kaya wingi engko nek suluk ora blendas-blendus ngono. Wah lah genah. Ya men dadi cirikus. Ciri khas. Anu oh ya ciri khas. Kuwi nek hidunge ora ciri khas. Lah apa? Ciri kis. Cirikis ki sak isore irung. Cirikis kae. Iya, enggak. Mbak Tatin. Langsung, Pak. Oh, langsung Mas. Iya. Hey!
Lagu ini lho rapok gamelane pokoknya menika namini pun suwuk tugelan. Oh iya suwuk cupet suwuknya digecek langsung suwuk langsung mati. Nggih niki sedaya pun dipinangkani enten beberapa pamundutan lagu-lagu apa utawa gending-gending klasik atau sarung jagung niko lebete klasik ya mungkin nek goro-goro niki limbu aneh kulo cekak sementer rin kulo pedul sementer rin lakone dawa ya weh ampun alhamdulillah sesok liya dina nek jenengan pas apa kulo mayang terus jenengan bintang tamune padu meneh. Oke siap cita-citane gabungane padu iki oke heeh kowe iki wong kuliahe ning anu kok ilmu apa kuwi UPP apa UPP Universitas Pinter Padu. Nggih matur sembah nuwun Mbak Tatin kula ngapunten nak apa gojeke kladuk mbok menawa ya sip nggih Mbah Waluyo nggih kula nyuwun ngapunten nek gojeke kladuk mbok suhin semanten ugi nek kula wau pun ngarani pun madhakke jenengan oleh kirik wau Pak Baleni. Kula ki ngapunten mboten lho. Nggih ngapunten iki rasah diomongke. Nggih nyuwun ngapunten nek kladuk. Nggih, sami-sami nggih. Kalajengaken. Nderek mangayu bagya sekedhi jumuruk. Awet sampun kaleksanen genipun para warga ing tlatah ngenep Terong Delingo Bantul ngawontenaken nggih menika merti dusun utawa bersih dusun utawa rasulan nggih
Mugi-mugi yang sak lajengipun sakto manggih karaharjan, manggih kawidadan, manggih kesarasan. Manggih kesaratan wonten ing sak laminipun gesang. Amin. Apa neh? Bebas. Wong arep seneng-seneng ki bebas. Siap. Ya. Ning iki apa tekan bagianmu, Truk? Wo. Nyoba sing anyar. Oh kuwi men bagiane Bagong wae. Apa aku sik wae aja kowe ndak ngekae sing tuwa, Petruk, tuwa Petruk ro kowe. Oh iya. Ya wis, Mbak Mirabis. Kok Mirabis? Bes Mirah kowe iki ya beda aja to padake to iki senane Kang. Apa? Mbak Mirah, kula aturi jumeneng saking Pelingguan. Ya. Bu semplak ya. Heeh. Lejeng dalu Mbak Mirah. Lejeng dalu. Nggih. Wah. Apa nuwun sewu piantune cilik suarane gedhe? Ya. Cara lenang ngono sentiaki. Ya. Dengeri. Terus sekolah napa ampun apa jenenge? Rabi. Ketingale pripun? Hah? Ya nek ngono kuwi sing tipikale sih segelan kuwi mah ya, Truk. Iya. Terus sekolah berarti? Nembe lulus kuliah. Apa? S1 apa S2? S1. Siji rantek kok. Benten lek kula, kula es teh nek kula. Ora, daleme pundi? Sleman. Apa? Wah, aduh, Truk. Iya. Aduh, Truk. Iya. Heeh. Ora apa-apa. Mereka mau wonten mamundutan sesi Deman. Saka sapa? Saka aku. Oh. Mbok yo aja sesi Deman to, Le. Ya wis, imbang ana katresan aku, Mbak. Ya, iku ora mergo apa-apa lho, iki meng aku pengen ngrungokke lagune. Oh iya. Karyane iki Sri Susilo Tenggleng. Oh iya. Di balik apa pelok. Ya. Heeh. Kari wae kuwi bagiane Petro. Ya. Hah? Oh. Loro-loro ya. Ya wis sapa sing iso ngono wis. Angen tani apa ya? Hah? Oh ya wis ora apa-apa karepmu. Iya. Sak karep kita anggon kita bakal ngayahi kewajiban. Mergo. Iya. Nggo. Kelajengaken. Apa iki sedher? Tadi lewong. Aja rusuh to lek ora. Oh. Thank you.
Ki Juang Innova. Iya. Ki Juang Innova. Iya, jenenge anyar jenenge. Lah iya lho. Iya. Bar makili koncone Mayang. Wow. Apa? Pergutong yang di bahan wae lho. Bar nyuli koncone Mayang kuwi. Nanti nanti wingi omah Mayang Sukro kasih. Nang USA. Hah? USA. Iya. Nang omah Mayang Sukro kasih. Apa? Kowe nek krungu presidene dibedhil. Dibandrem batako kowe. Toko batako. Heeh. Bar makili Mas Kawan. Apa? Heeh. Iya. Apa nek kereng? Mbah. Jam 2 kurang. Siap. Si ana wektu petang menit. Ya. Pamundutan apa ya? Oh iki urung tak waca. Iya. Boh lali janjine. Iya. Saking padepokan Sekar Maya banyakan nyuwun lagu lali janjine. Iya. Sapa sing teparang? Mbak De. Iya. Ha. Kok arep mampir to? Mampir. Nek gelem lho ane nek gelem. Iya. Monggo dipun sepati. Heli kuku. Kek rod jumeneng jengkar saking pelingguan. Iya. Iya. Haa, mesti para warga kene wis familiar. Tak kira arep serampat. Iya. Pripun? Eh? Pripun? Ora apa-apa. Apa lali janji? Jare arep disepati heli gugu-gugu. Ora usah. Janjine lali. Kawane menikah. Menikah. Sing duwe merengut. Tak cangking dhewe kok, Pak. Hah? Tak cangking dhewe. Wo. Ora ning gowon. Senengane kaya ngono kira. Ayo, Mbak. Mbok Dhe Saras. Janjine lali. Lali janjine. Yo Mas Rus. Aja digeguyu. Ah.
Allah. Hah? Apa? Terima kasih. Ya, Teri juga. Bisa. Peragu tahu selekas arep mancing apa? Kijuang Innova. Songko mantep ele omong Kijuang Innova. Ayo. Ayo kowe pengendar rusuh. Omong muni aku sing jaba, nanti santak entane nang kidul anu nang nggon pom kuwi ya ki wong ki ndi. Jebul omahe ki luar adoh. Wo. Lah iya. Emane-mane wedange ya. Makane ditapsik wis diwalek slendro ya. Ya. Nggo ngene iki njur gido ya. Wis langsung disampakke bae iki lesowan bapak. Speed run weh. Basa Inggris. Heeh. Artine apa speed run kuwi? Gremet. Waduh. Speed run kok glemet. Speed run kuwi mlayu banter. Oh iya, ya wis. Disampakke Solo. Ya wis, ayo le. Heeh. Ayo reng tak derake. Awik namastu Purnomo Sidrup. Om awik namastu silat mring juang jagat karono jiran tondro kawisisaning bisono sono sinawong nangening lupestu maksitan tun lambaing budo jinantur tutur katilo tulo tulat mereng radeng maradio minur hitong upo prameng niskoro karanto dio tumieng jaman purwo manggih to kawasan ning kuwitutan murung nggih pelambang matumpo-tumpo marma panggung panggeng panggung saumur wekoto segebyar dumadining wayang purwa kaning kondro linarik utuh ing basa tuwe kuwi nang musu rasa yen linarasaya karaos pacare roh ing rasa wani uring diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ila kaca jarwe wus rinakup caing carita lebendhe wus gumelar jroning pagelaran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darumyang Kartika wis pinurbu putrating kawasa. Sahari ratri angidri bawana purwa taking nduk sinugelur gumanti. Teman dadi dadi pitanganing dina. Sasi warsi windukang sarta abad. Retungkulan mangkar tumangkal kuwi sinarambun. Kaya japating rembyah dadi padhange kutu-kutu walang atoko. Buron wono miyang buron tuyu dadya beranan tanpa wicalan. Padang terawangan sinaring sang jiwang retnawi ingkang nyarosa merbawani jagat mungguing jagat wetan tuk mungup-mungup mungguing kalengan mukir abang merkangah lamun kaik si ayahan dilat-dilato bumi soyo dangu sumurup sang jiwang arku katut sama belakangan kiri ngabangi semujonar ka perbawan sinaring sang jiwang basonto tanandu katon icu ruyu-ruyu hamanggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucuing gunung kinemulan gedanu kasiliring praban sono lenggat lenggut nganti koyuk gunung makutro migo tanah tapis dangu seleng kawulu dasi dini luar suang upo yuk bugo karep tegal sawai panglur silur tanah no pedoti sinam bisa sendonan sesindinan mikul garu lugune anggiring rojo kayani sama dengan upi rembakan somo wangi
Sang Jiwang Arga Sedang Usaya Inggil wis katon silaring jagat wis katon muluk dulu iki kiblat papat lur kidul wetan kulon silaring jagat kang sami rebut yudo rebut tijo rebut kukuwung marang dhateng wonten ingkang amadani kaelohan ing kekuwunging padukan karang kadempel lur inggih padukuan karang pradosan ingkang ketingal subur ijo royo-royo tetandurane ambiyak boing anti koyo manglung manglung wit-witane polo kupendrem polo kesimpar polo kumantung sadyotan kuci-uci nawit kulan kang maweh sarasaning diri ingon-ingon rojo koyo ite iwen sang soyo angrembuko lamun miangak gelar ing mangunan lamun manti sarap suryo samyo mulih parang kandrangi dewi-dewi tatanono carane kandrang anggukin anjeng balang lebet tebih saking tindak sang soyo sirat soyo wudu winoto ananing mungmat sinamatan tuhi dinayan sewiji-wiji wis mapan sejati ning sejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling ceporoso karso hababar karyo kenging binasake naliko sumono padukuan ing karang kadempel nedenga wontenaken para patan agung wonten ing pendhapi padukuan karang kadempel kocapai kuno tuan nge pirenggai pun puno kawaning puro pandu ingkarang kadempel anegi kelurah Semar Budro Noyo Yogyai Noyon Toko orang montro-montro simating ubodo yaya sanggibang bedoro ismo yangit jawanta nadon tenamung sak wujuding puno kawan nangeng anggadai kasepten linanggung kejawi saking menika minangka dados kadang werda saking Sang Hyang Manikmaya dewaning para dewa ucap ing kula tumawan nggih kelurah Semar nampi rawuhipun utusan kadil saking praja ing Pancawati anggen Sang Raden Lesmana Widagdo kadherekan ugi dening Risang Raden Anoman Juraden Sengguno Yursi Mayangkara ing Kendali Sodo kocapo ing mangke ketinggal gendira rontek umbul-umbul kita ing ngendanu yayahe bondo ing mangsa labu payung megar mendhi jamur barat ing mangsa rendeng tumbae ngrangap wijati karan ing mangsa katigo parandiri ketinggal tidem jinem madaning pendrapi paduan karang kadempel nadyan kekudungan datan ono inggeng obah samirana datan umamba kabiar somong swarane pratunggu mewah pangli ing waranggana sigro amurwani pangandikan dadu kumangling jimpandika kelurah Semar Budrana inggeng dereng kababaring lisan